loro. Iya, kenapa emang loro ini ya? Nanti ya. Jalarane ini mung seko cangkem, Mbok. Nah, cangkem piye? Kejebles. Lemari nek cangkeme meneng ya ora nganu. Ora loro. Wis. Apa kowe, Mbak? Susu wedhus ditawang. Apa tidak tak pingin kopi piye? Sapi akeh susu maksud susu wedhus. Lah kae kucing. Njuk klirik kae anu Sony. Arep kopi ya susu. Sak gelas e pinten iku, Mbak? Sak gelas e sewidak. Eh sak gelas. Iki sak gelas ke 10.000. 10.000. Regane dadi member nek ora dadi member 80.000. Kok larang yo? Larang Pak rega cangkemmu kuwi nek cangkemmu meneng ya ora larang. Cangkem cangkem. Ya jane ngicipi, Mbak. Oleh ra? Seger. Enak toh? Marai kuat, marai sehat. Kuat-kuat ngombe kuwi. Arek nyusu kucing ya kono nek kudu nyusu kucing. Ki kucing gambar kucing. Ya kono ngono nyusu kucing. Kucing. Aduh, aduh. Lara banget. Lara ke mergo cangkem nek cangkem merah nganuk ya ora lara. Wis, kowe iki ngomong karo sapa? Sapa jal kuwi? Oh ala Pak lurah ya. Ngapunten Pak cangkemku loro. Cangkemmu dulu cangkem kurang ajar. Ki apa mbok darmu? Iki bodho kowe. Abanyu ara. Adus. Adus. Monggo Pak lurah. Monggo nggih. Pak lurah. Kacau, kacau. Dilalang blangkon, jalek lan blangkon. Nyusu Pak, nyusu kucing. Nyusu kucing. Ah, susu sapa iki? Nyusu. Oh. Enak, enak. Pak Lurah susunya marai sehat. Oh, marai sehat. Sehat. Ki ngomong babakan sehat. Ini ki aku wis di suntik imunisasi vaksin. Vaksin. Kowe wis suntik. Pengen vaksin ora le? Vaksin ki bayar mboten, Pak? Ora bayar ki khusus sing pejabat publik sih. Coba sok yang terjatuh. Sok yang terjatuh. Terus simbok, simbok ya tuh. Sok kan angsal kabeh, tapi kok dijajal. Kone aku sehat yo, sok padha dadi. Nek mboten sehat. Sehat yo. Mergo cangkem nek cangkem. Cangkemmu sehat. Sing penting cangkeme muni sehat. Niko kok jare Pak Lurah ngoten sing, Dok? Anu nolak ana sing jare vaksin marai semaput, marai loro, marai mati. Ngene niku pripun lho Pak Lurah? Wah, niku dhisik awal-awal ana pageblug ana pandemi do reyang ya lho vaksin. Saniki ana vaksin tugi muni jare sing ora halal, jare sing ora steril, jare sing disuntikke yang bersih dan beto, yang pernah bahan itu dan itu jalanannya kan suka cangkem nah, cangkem memang ini ya orang ya, kabarnya merasa kayak cangkem cangkem makam sesok, sesok kok manut ya le ya nek disuntik ya le, orang-orang ya le men marai sehat, cangkem memang sehat ya le ya sehat, sehat suntik cangkem benar, kan protes, suntik cangkem memang mesti fasilitasi diopo sik salah wae ora entek iki mergo ning cangkem ngeten iki Mbok Darmi kula sowan jenengan pisan silaturahmi kaping kalih niki enten Bapak Kangkang wigati Mbok Darmi pripun-pripun nika tanggane kula si si Surti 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 sing meteng sing meteng kae ya nggih nggih sing meteng bojone Bojone no. Oh, sing Surti ayu wae wae. Nganggar ana wong ayu kowe kaya nomor 1 to ya, Le. Heeh. Mesti sira. Ora. Ora ya wis nek ora. Nek ora. Sing penting ngerti nek ayu. Nek ayu ngerti. Sing normal mudane iki. Angger cangkem muni ayu, ya ayu. Cangkem ora muni ayu, ora ayu. Ki Surti niko wis bobot. Tapi wis wayahe sangang bulan kok rada kangelan nek airan mbok.
Nah, diteli imawan apa Pak Lurah? Nih, jenengan monggo nek badhe tindak nggih kula kesel tak ngasusi. Ini karo oleh di kancane niki sapa? Ya mbak wantu to. Nggih. Antone men orang mriku aku nek banyu nang prakone kok. Wong tuwa kan mangkat dhewek ki ya. Omong mantun lah. Nggih. Nek jane Pak Lurah. Iki di sugoke bar leh. Sugoke leh. Nggih. Sugoke sing bener tinggal mbokmu kok nek banyu nek keseng. Oh iya. Ibu Mbok. Ngeri. Malah bisa metu jadi. Waduh. Insya Allah wani. Wani sumur. Sing kono kae sumur guno. Sumur guno. Ora wani. Wani cangkemmu wani. Wani. Kuwi sumbere mang cangkem wani ora. Wani yo le. Wani ra wani yo. Wani. Eh disangoni mbokmu kuwi. Sangoni napa iki? Sangoni ora kudu dudu. Lah, duh. Ora iso sing tak sikile. Iki peniti. Kangge napa, Mbok? Karo mrica karo uyah iku nek ana apa-apa kuwi ono sing dong kena uyah ngusir ula ae semengko pokoke ya ono bebaya ya ku diri oke ngaran pusakane saka wong tuwa kaya ngono saka simbok iki menyangoni kaya ngono nek dhuwit ora iso nggo apa dhuwit ora pedhi kan dhuwit. Ya, nggih. Hati-hati ya nek cangkemmu ni wani, wani. Ya. Nggih. Wani? Wani nek cangkemmu ni wani ya wani. Wah. Oh kowe. Pinter. Kowe penting bedomo. Kowe susune ndi? Dari kocik. Kocik. Susu sak gelas. Wis apa-apa lah. Vaksin lho. Vaksin. Saya lemu, Pak Lurah. Saya lemu ngonjuk susu. Heeh. Jus. Sumpah dus jisik langsung proses marek ya mbok ya yes. Mbok ini ngeten kalau tak bareng matur nuwun mangke dipun seratan ini kalau surti mesake wis tolong dino sudah jadi suai besok kuwi kuwi ya le ya langsung diatur ke mbokmu eh tak bareng kan oh nggih matur nuwun bareng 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 wah wis lagi kalau balik tanglet apa tanglet-tanglet? Takon-takon ya aku sih agak dibawa eh! Ngomong-ngomong gue ini takon-takon aku mau sih guna dari ke ditakoni tengil aku mau tengil dari ke ditakoni sumur guna kayak pundi kalau bocok banget pak ini takon ini mau guna ngono lho ngapura nih pak ngapura nih wis aku roh terus ada yang lemah yang dubur aku no lah aku terus ada enggak pak, mati nunggu besok mana nih, takon ini gena ya Dul, biar kan awak ide ini senang ini pirang-pirang gini orang oleh pangan ini lagi penake kepiye tapi tetep kudu sabar awake dhewe sapa ngerti kok ana pawongan lewat tapi njajal dhewe waspada iki saka kadoan sapa ngerti mengko ketok ade sergap saka kono ayo cocok cocok niko nunggu ning dalan kono aku nunggu ning dalan sebelah lor oke hei banget iki wis ditampok wong
danan meneh ya Allah. Rapa belah ngutup. Anak, anak kita nak. Arep ning ning sumur niku, ning sumur guna, ning sumure anger niku. Arep apa? Kowe kena lewat dalan kene, ning apa sing tok gawa tinggal kene? Mboten enten, Pak. Mboten enten. Tinggal. Kowe sing tok gawa tinggal. Mboten iki nggo wadahi banyu. Tinggal apa? Mboten. Mboten. Ora ngomong-ngomong. Tinggal. Mboten. Njukuk banyu kuwe. Lha aku kudu wani. Apa rintangane aku kudu wani. Ah. Cukup banyune. Dosik. Wis sing ora sapa ira. Apa kuwi? Njukuk banyu ki. Apa niki niku? Njukuk banyu ki. Nek kowe pengen njukuk banyu ki, tangi ngono aku. Yo rene sing jembar, ora nang. Butuh kok guyune aku. Ah, opo kuwi? Tak bareni sik. Ah ramadhani nak buta. Bape mabu. Ora tau mangan po. Eh ngopo ngene? Joko sumur kuwe. Nek arek joko banyu ning kene, tanding ngono aku. Ra wedi, buta aku kaya kowe, ra tak wedani. Kowe nantang karo aku. Nah, wani apa wae rintangane tak tantang. Kowe joko banyu ra oleh apa menak kowe napas ning tak ndungo. Ah, ra peduli, sementing aku oleh banyu kiye. Nantang karo aku kowe. Harap peduli sepenting aku wani. Tem jero. Yo. Dia. Ora mempan. Dia. Ora mempan nih. Tak sedak ora mempan. Iya, weh ora mempan nih. Tak nae uyah kuwi. Alah, ora popo. Dia. Ora popo. Ora popo. Ge tak nae terakhir kuwi. Alhamdulillah. Pun saiki bali. Kayak kesimbok. Ben simbok seneng. Dadah. Mbak, nyong Bali nggak bagi? Alhamdulillah.
pernah wis ketemu demit ora kowe ne? Demite cilik, mecicil galak maneh. Yo. Yo tak. Lek kalah nganggo pokoke ngono. Kae opo? Dom peniti tak untalke wis langsung lunga ilang. Lunga yo ilang. Ngilang. Wis alhamdulillah mulakno yo le yo sesuk nek kowe duwe bojo meteng. Aja lali nek lunga-lunga metu kayak ikene kayak peniti. Kami seonggo ceritane nek kowe wong. Kita buat yo, aku tak nanggung ni. Surti yo, sengaja. Ah, sih kau bisa coba yang bayang ke surti lah yo.